Wes, yuk siap masak apa ndak yuk. Dino iki ku aku arepe masak saose teko spaghetti bolognese iku lho, guys. Bolognese mbuh apa iku. Pokok iku ya. Karena aku iku tipe sing masak iku sesuai jalukane sing request. Requestnya hari ini bolognese, dadi aku iku masakku saisaku. Iku sing pertama aku gawe bawang merah gede kambek paprika warna-warni ya toh. Bumbune iku sesimpel ini didelok kalem-kalem ya. Terus mari ngono tak masukne daging ayam giling, ayam oleh, sapi oleh, wedhus oleh, macan ya oleh lek misale kalian iso mburune ya. Lah aku ndak wani mburu macan kira-kira. Nah, terus mari iku lebokno iku aku tukune saus tomat. Bukan bukan asli sausé bolognese ya, iku koyok tomat sing di blender ngono apa ya iku jenenge. Pokok ngono iku ya, kanca-kanca ya padha ngerti kan. Nah, iku terus digedublek pokok gedublek terus sampai piye? Sampai kirane rata. Terus mari ngono tambahno banyu. Banyune sepiro iku dikira-kira ya toh. Kirane kekentelen ditambahi ben rada encer. Ya, kirane keenceren ya aja sampai keenceren ya toh. Soalnya lek keenceren ora enak. Terus bumbune apa ae, Mbak? Bumbune iku enek uyah, gula, penyedap, merica putih, bubuk nganu pokok white pepper iku lho teman-teman yo. White pepper iku dilebokne ngono kira-kira ya toh. Iku tak tambahi banyu neh karena kurang encer sithik, terlalu kental. Ya kan? Lek masalah mine piye, Mbak? Mine engko penak, gur nyepakne banyu. Digodhog gawe iku sing namane olive oil kambek uyah sithik ya toh. Terus iku mau tak leboni apa? Tak leboni urang, mari urang apa? Jamur. Mari jamur sing abang-abang iku mau apa? Insyaallah lek aku nggak kleru sosis ya. Iku terus tak icipi ben rasane kalian iku ngerti rasane wis cocok karo lidah kalian apa urung. Karena rumangsaku iku urung tek cocok iku tak tambahi neh banyu sithik kambek gula. Ben legine iku enek legine, enek aseme, enek manise, enek guriye ngono. Nah, iku tak sambil resik-resik. Dadine kaya piye, Mbak? Dadine engko kaya gambar ndek mburi iki ya toh. Iku enek gambare dumpling, sesuk tak gawekne